Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Hadratal mukarramin, para kiai, para alim, sesepuh, pinisepuh hingga kula bektosi, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat ingkang rawuh sedayanipun ingkang kula hormati, langkung-langkung dateng segenap panitia penyelenggara halal bihalal wonten dukuh napa bu namine GT3 Win itu nopo singkatan nopo nggih. Gonalan Tukiman. Tukuman. Tegal Mulya, Telukan Wahyu Mulya. Lho ngapalke sakmene ya susah kok. Wis GT3 Win mawon. Ngapunten Pak Tukiman kelintu kok. Nggih, ngapunten. GT3W sak umur kula dadi mubalek nembe petuk niki GT3W niki. Nggih, ingkang kula hormati bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah halal bihalal sedayanipun ingkang dipun mulyakaken dening Allah, adik-adik, para santri, para generasi, kakung putri ingkang kula banggaken, ingkang kula tresnani. Ugi kanca-kanca grup seni selawat hadrah rebana Wali Songo Sragen yang tidak asing lagi, yang saya banggakan, yang saya cintai, umumipun datang sedaya hadirin wal hadirat rahimakumullah, khususipun datang para pengantuk-pengantuk ingkang berbahagia. Lah mungkin sing ngantuk ora dihormati gelo. Pun sampe ngantuk ta? Kok merem? Oh, menikmati nggih. Saderengipun kula matur kathah, monggo kula ajak donga. Kersa nggih, Pak Bu. Maos suratul Fatihah nyuwun kalih Allah. Mugi-mugi kula njenengan sak keluarga, sak kanca, sak dulur, sak tangga pun sinten mawon ingkang nembe nyandang susah penggalihe, mugi-mugi Allah enggal maringi bunga. Ingkang nembe nyandang sakit nggih, sakit napa mawon monggo didongakne, mugi-mugi Allah enggal maringi sehat. Lan mugi-mugi napa ingkang dados hajat kita sedaya ingkang dipun ridani Allah, dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lijami'il muslimin. Amin. Matur nuwun Bapak Ibu, mugi-mugi diijabahi kalih Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, dalu menika pengajian dalam rangka halal bihalal.
Kula aturaken ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala wonten ing surat Ali Imran 133 ingkang biasa kagem jelasaken halal bihalal Bapak Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu a'iddat lil muttaqin. Kok witange mlitir ae. Iki 4G, 4 gelas. Matur nuwun Mas. Niki maksude ceramahe ben suwe ngono lho Pak Yae. Nggih ha. Nggih. Njaluk suwe neh ya ember gorene wae. Nggih guyon-guyon matur nuwun. Diwangsuli nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu a'iddat lil muttaqin. Dan bersegeralah kamu kepada ampunan dari Tuhanmu dan surga yang luasnya seluas langit dan bumi disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Niki Allah dawuhi kula jenengan Bapak Ibu kendang cepet-cepet nyuwun ngapura. Maksude nek salah ndang njaluk ngapura. Salah kalih Allah nggih njaluk ngapura kalih Allah. Nek salah karo menungso ya ndang nyuwun ngapura karo menungso. Sebab wong tumindak salah kuwi oleh itu dosa. Lah dosa niki aja digawa mati, ngaten. Mati kok katutan dosa, bahaya apa? Kesiksa, ngaten. Kula jenengan lahir teng donya niki mboten nggawa dosa. Leres to? Lah urip teng donya niki kan berusaha semaksimal mungkin piye carane engko nek sedo sak wayah-wayah ya aja katutan dosa. Namung ngaten. Mulane kula jenengan kon cepet-cepet njaluk ngapura. Lah gandeng kula jenengan mboten paham, mboten ngertos kapan dugine sedo, mulane njaluk ngapura aja ditunda-tunda. Ngaten, Bu. Paham nggih? Sing leres niku nggih niku wau. Salah minta maaf, salah minta maaf ngoten. Ya kaya pakaian iki lho, Bu. Kotor dicuci, kotor dicuci, kotor dicuci, ngoten. Dipakai sewaktu-waktu selalu bersih gitu maksud aku. Ngertas nggih? Jadi salah kali Allah minta maaf kepada Allah. Salah karo menungso njaluk ngapura karo menungso. Jadi ku nek sedo sak wayah-wayah wis ora katutan dosa ngeten. Saged ditampi nggih? Cepat ucap astagfirullahaladzim. Enten ta lagune niku nggih? Lha apa dilagokne ngono? Apa iso kowe? Niku mboten lagu kula e, lagune sinten niku? Wali, wali. Oh iya kek wali ben iki wali songo berarti bolo. Dicoba nggih, dicoba nggih. Judule napa lagu niku? Tomat iki rak balone lombok iku. Nggih tomat tobat maksiat. Monggo dicobi cah, rasa wedi kliru paling pengunjungnya ya ora apal ya. Wong kene apale oplosan ketok ya. Wah pengunjungnya liar-liar lali utang. Enggak Pak Bu, mangke teng dunya niki dikatai maos istighfar, nggih Pak nggih. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku piyayi pun maksum mboten gadah dosa lho Pak.
niku mawon istighfare bendinten niku mboten kurang ping 100. Kula jenengan niki rak ya dosane malah luwih akeh nggih ha. Bapak Ibu istighfare sedina pira, Bu? 8 lumayan. Nggih, sesuk ditambahi. Mohon mugi-mugi dosa kita diampunten kali Allah. Allahumma amin. Kula teruske ayate Bapak Ibu. Niki ngajine alon-alon mawon. Mengke mriki biasane umume jam pinten rampunge pengajian niku, jam kalih ya ora umum. Jam kalih. Kuat jam kalih jenengan. Aku sing ora kuat ya. Engko sing ngisor kuat, sing dhuwur ora kuat piye arek? Mboten usah diukur jamku malah mboten pas nggih. Engko nek kesel meneng dhewe kok. Ngoten mawon penak-penakan sing penting padha legane ngeten iki, Mbah nggih. Pripun, matur sak kesele kula mawon nggih. Wis keseli. Malah gak sida ngaji engko. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bacuti ayat wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Lan swarga sing jembare padha karo jembare langit lan bumi disediakno kanggo wong-wong sing padha takwa. Bu, Ibu, Pak. Pak mejen kok, Bu. Bu kentekan fitrah ya tok. Ibu, Bapak, wah, dilokne mejen ya iki untas. Jenengan sedaya rak pengen mlebu swarga to? Nggih, sami kula nggih, sami. Sedaya kepengin mlebu swarga. Muga-muga keturutan nggih, Allahumma. Niku jumbuh kalian rencanane Allah Bapak Ibu. Allah niku kagungan rencana. Kula njenengan sedaya iki arep dilebokne swarga kabeh. Niki swarga lawange pun dibuka wong-wong dibuka untuk umum. Sapa yang oleh mlebu? Mung syarate kula njenengan ken dados tiyang takwa, namung ngoten. Sederhana ta nggih? Saged nampi ngeten iki. Takwa iki nindakake perintahe Allah ninggal larangane Allah. Tak gawe bahasa sederhana mriki mawon. Kula njenengan ken dados tiyang sae ngoten mawon, Bu. Nggih? Swarga iki wis dibuka lawang wis disiapno. Wis sapae mlebu oleh. Dengan syarat dados tiyang sae. Dik ngoten ngapa, Pak? Ngeten lho, Bu. Mang jawab ngerak jenengan paham. Mergo swarga niku panggonan sae. Leres. Panggonan iki nek sae, pantese sing manggon iki kedah tiyang. Nggih to? Nggih no wong, nek ada api isine elek niku ya oleh tapi gak pantes ngono lho, Bu. Ngertos gak pantes? Gak pantes niku saru nek cara Jawa. Allah gak seneng saru niku, gak seneng. Contone nggih, mosok gelas kok nggih ada uyuh. Ya oleh tapi kan gak tuwe, saru ngono to nggih. Sing pantes diadahi gelas ya kopi, ya jahe, teh ngoten niku. Mosok seting kok enggak ada telek. Rak nggih mboten pantes ta nggih? Sing pantes diada ceting niku sego. Rak ngoten. Wong elek-elek, wong nakal-nakal niku dokok swarga ngono. Jane ya ora apa-apa, Pak, tapi saru ngoten lho. Wong adae apik kok isine elek. Gak pantes. Iso-iso engko kisruh, setan iso protes. Nggih no, setan niku manggone teng pundi? Setan teng pundi manggene? Teng neraka. Ora iso protes setane. Lho Gusti Allah kuwi piye to? Jare Maha Adil. Dek gak adil. Wong padha nakale kok nggone beda ngono. Tak kisruh malah nggih to. Setane iso muni ngono malah protes. Malah nakal kono lho karo aku jane. Lha nggih Pak, iki gak guyon. Wong karo setan niku nakal wong lho, Pak. Nakal wong. Sampeyan tau krungu setan nyolong disel apa eneng? Sing nyolong ki wong. Mosok gak paham? Guyune mantep berarti paham ya.
ke setan nak selingkuh, setan apa enek uang sing selingkuh ni tu. Bener juga bener. Setan nak korupsi apa enek uang sing korupsi ni. Nakal uang tak kita. Langku nak uang nakal nakal ngelut urandang tobat tu lebok ni suarco rak setan ni so protes. Halalah kok ado-ado. Teng dunya genangke enten contone. Enten to pejabat korupsi ditangkep KPK. Nate mirsani TV berita ngoten niku. Terus disidang, akhirnya diputusi dipenjara. Rak ngoten. Bareng nang penjara, Bu. Lho kok ana kulkase, ana AC-ne. Genah yo diprotes, wong elek kok ada apik yo ngono nok. Nggih to? Ha iya. Cagenampi ngeten iki. Pengen teng swarga, nggih. Tugasnya kulon jenengan mung siji pak tentunya apa? Memantaskan diri. Gak usah biji wong liya. Awak dhewe mendina diangen-angen dhewe aku ini kira-kira neng swarga ini wis pantes apa urung. Ngoten tok tugas jenengan. Sakenambi. Nek urung pantes yo ndang dipantes-panteske mumpung jek diparingi kesempatan gitu maksudnya aku. Gak usah wong liya mbok kowe salah, kowe dosa, kowe neraka. Alah percuma ngibadah sing biji pangeran kok. Nggih? Dipantes-pantes iki. Alah tak aturi conto ya kaya dalu niki wau lho, Pak. Conto cetok. Pengajian niki panggenan sae napa awon? Jenengan wau ra diundang kan mriki to? Kan kalih panitia wis disiapi api ndek esuk. Sing ajeng mriki niki jane sapa ra ya oleh, oleh to? Oleh lanjenengan tugasnya jeng mriki yakin wau mesti ning ngarep kaca persiapan gitu Bu. Intine mung aku arep budal ngaji kira-kira pantese ning kono ki piye namung ngoten tok Pak ning ngarep kaca astagfirullah halis kudowo sisih mesti gak wani mrene wedi nek dilok-lokne kancane iki to akhire dibenakno guyang guyu nek kerudunge ngene iki klambine ngene nek guyang kira-kira siap pantes budal mrene pantes iki jane apa dogak klambine ya ora apa-apa jane Pak ning saru ngono lho ngertas bahasa niki ngertas ya ah mbok paham mbok ora iki paham ya paham ya nggo dadi tugas iki kula jenengan ayo bareng-bareng memantaskan diri terus bendina ngoco hasibu anfusakum qabla an tuhasabu itungen awakmu dhewe sadurunge besok diitung Allah aku ngene iki kira-kira ngono nang swarga pantes apa urung ngono nek urung ya ndang dipantes-panteske terus potong aku ngene iki piye wong salat dik sak gelemku ngene iki pantes ora nang swarga ngono wae ya aku wingi posoe ngapusi upamane ngono ah taubat Pak terus ngoten kok tiba wayahe dipundhut kalih Allah pantes manggon swarga muga-muga nggih Allahumma amin swarga tansah mengolah wangi nah ini lagu Rubana Wali Songo diselingi ya Bu ya tiket akhirat ya ya Mas alon-alon karo ngenteni jam loro ya tiket akhirat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad 1 2 3 4 enggak Pak Bu disambi santai selingan ya cara TV iklan ya mungkin terus gimana suwargo tansah mengolah wangi dicawisake kanggo sapa wae suwargo tansah mengolah wangi dicawisake kanggo sapa wae sing kuat imane lan becik ngamale rikala urip ana donyane iya
Nabi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Batalun ge elok syutinge bareng koyo nang studio Indosiar. Jan. Jajang ku nonton iki entek lali nyanyi mbuh lho kok. Ono ning kamarku. Tiket swarga regane murah nanging anehe akeh sing wegah, betul? Nah, pengunjung enak gak tul ae. Tiket swarga niku murah lho, Bu. Murah. Sering tak jelasne to, umpamane salat. Niku rak tiket swarga nggih to. Yen salat niku ditarik pajak piro karo Pak Lurah? Mboten, gratis ning Domo. Tiket swarga regane murah nanging anehe akeh sing wegah, betul? Apa sebabe? Tumindak becik angelakone akeh godane mergo akeh godane lan rintangane yen kuat imane selamat uripe 1 2 3 ya imamanku Ya Pak Bu sing saged. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Tiket neraka regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang, betul? Nggih, tiket neraka niku larang. Ning sing seneng malah pirang-pirang. Contone kathah Bu, judi. Judi niku tiket swarga apa neraka? Neraka. Murah apa larang? Larang, Pak. Judi niku ragate akeh. Akeh wong judi nganti sawahe kadol, omahe kadol gitu. Ya didongakne muga-muga ndang tobat nggih Allahumma. Ngeten, Pak. Apa meneh? Mabuk mendem lho yo. Nggih to niku yo tiket neraka apa swarga? Neraka. Murah apa larang? Larang, Pak. Minuman keras niku larang. Aku krungu kabar jare saiki regane mundhak. Iya, Kang. Ya Allah. Kula sok mikir ngoten niku yo jan lucu, Pak. Lho wong arep mlebu neraka kok mbayar larang. Padahal kula niku gratis emoh jane. Nggih ta Pak ngoten nggih. Hane wong bolak-balik nek wong rung entuk pituduh, aja mbok gething Bapak ngoten niku. Ora oleh diwelasi didongakno. Bentang dibuka atine ngoten. Untung kok sing ngono gak sampean, nggih ta? Aja mbok gething. Wong mentu mbok gething kok tabuki ora oleh. Gak ilok. Ngertos, Bu? Didongakne muga-muga ndang dibuka atine kali Allah oleh hidayah mari tobat Allahumma. Nggih Pak, napa mlek kathah lho tiket neraka niku. Gendakan, ngertos gendakan iki. Demenan iki lho. Wi tiket swarga apa neraka? Neraka, murah apa larang? Larang. Gratis, gratis. Gratis iki wedhus. Ora eneng wong gratis. Nek wedhus gratis, Pak. Paling mau ana entuk. Kok gusumu bener ya, Bu ya? Iya. Aku mung jelas napa. Tiket neraka. Sepira nadane, Mas? Baik, ora gak pas engko. Tiket neraka regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang. Gitu, nggih. Tumindak dosa pancene gampang aja turuti godane setan sing ajak marang kasengsaran 1 2 3 ya imam
Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Paham nggih Bapak Ibu nggih? Hadirin wal hadirat rahimakumullah, dados tugas kula njenengan teng donya niki monggo berusaha terus mantes-mantes awake ben mengke pantes mlebet teng swargane Gusti Allah. Allahumma amin. Dan niki badhe kula aturke tandane tengere wong sing pantes manggon swarga, Pak. Kersane tambah yakin, ngoten nggih. Jane tengere kuwatah, tapi kula namung jelaske bacute ayat niku. Sinten sing pantes manggen swarga? Mau tahu? Mau tahu? Alladzina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra. Niki injih menika tiang-tiang ingkang kersa nginfakaken rezekinipun sae wonten ing wekdal longgar menapa dene wekdal rupek. Ngene iki ana kotak. Nah, kotak infak ta niku? Lah monggo sing jenengan kersa infak ngonten niku pantes teng swarga sampeyan. Luwih malah etak-etak pipis kang mulih. Pembedane bola. Paham nggih Bu nggih? Monggo niki ngendikane Allah ngono, wong-wong sing kersa nginfakne rezekinipun. Baik di waktu lapang maupun sempit. Nek digawe bahasa sederhana ya, wong lomo. Apa lomo cara mriki, Pak? Lomo, loman ya. Indonesia itu kaya bahasa, Pak. Lomo, Jawa Timur iku loman. Kediri kono awean. Semarang ini beda kok blobo. Nggih, Demak bedane breh weh. Nggih, nek Sragen nyahnya. Nggih ta? Wong loman. Coba jenengan raosaken jujur, upama enek wong kok lomo ngono ning swarga pantes mboten, Pak? Pantes. Lah ngono ki ya jenengan ndang manteske dadi wong lomo aja kok rungokno wong sugih-sugih. Kuwi aja ngono. Sok-sok enten ta krungu ngono langsung rungokno wong sugih-sugih kuwi. Lah ngono wong sugih dadi lomo sing mlebu swarga wong sugih lho sampean gak no, Pak. Dipikir sih kok arep gak matuk ketok e. Dalu niki kula emotaken Bapak Ibu, ngeten. Sing dianjurke kan sedekah, kan infak niku mboten tiyang sugih tok, Pak. Mboten, nggih. Sing pengen mlebu swarga ra gak wong sugih tok, mboten ta? Sedaya sapa ae. Mboten, lanang, wadon, gedhe, cilik, enom, tuwa, sugih, mlarat, pangkat, rakyat, kiai, santri, lemu, kuru, dhuwur, cendhek, ayu, elek, mancung, sapa ae? Sapa ae? Angger pengen mlebu swarga kon dadi wong lomo. Ya mong wujute apa sepira akeh kuwi gumantung kemampuane dhewe-dhewe gitu maksud aku. Jelas nggih Bapak Ibu nggih? Nggih niki dalu niki revisi pemahaman. Dadi mangke jenengan nek ngaji meleh ngundang kiai pundi, bunyai pundi dalah kok ngendika perkara sedekah. Ayo wong apa ngendiki T3W apa GT3W sing lomo ayo sedekah jariah jenengan jawabe aja rungokno wong sugih-sugih kuwi aja ngono lho ya wis tak benekne bengi iki lho ya jawabe padha piye insyaallah ngoten saged nampi Bu monggo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh as-sakhiyu qaribun minallah wong lomo iku cedhek kalih Allah wa qaribun minan nas lan cedhek karo menungso gitu Bu wa qaribun minal jannah lan cedhek saking swarga wa ba'idun minan nar tebih saking neraka wong lomo wal bakhilu dene wong bakhil bakhil apa cara mriki medhit cethil pelit kathah nggih niku niku ba'idun minallah tebih saking Allah wa ba'idun minan nas tebih saking menungso wa ba'idun minal jannah lan tebih saking swarga wa qaribun minan nar lan cedhek saking
neraka. Nauzubillah min dzalik. Nek wong medhit ngono ning swarga pantes mboten? Gak pantes. Ning dunya ora patek patut. Ya wong medhit niku keh wong gething lho. Kok wong kucinge pegel. Ora percaya. Nggih ta? Wenginane poso ya Allah, buka selak luwe mbok. Muangan enak nih, ngolawe buan teng gwedi. Kenenge wong medit ya, ngarepe nek kucing dilongop nih ora ketok, gak ketok. Padahal kucingin dungo loh. Muga-muga aku diuncalin dasu ya gelem. Das banteng gitu. Lati pun das dimplok. Kucing roh iso gedek-gedek. Astagfirullah. Wong cawas ono kelakuane sing ngene jare. Kucinge kok sabar, ah tak tunggune to menawa kok buntut-buntute ya lowong, masa buntut dipangan to. Akhire tiba buntut dikremus. Mak krenyes no, kucinge krungu mlayu karo misuh wak kere-kere. Wong medhit. Nauzubillah min. Paham ya Bu ya? Monggo niki kula emutaken dhateng Bapak Ibu sedaya sing rumangsa dititipi bondo kalih Allah. Diinfakne, disodakohne, mboten sedaya kok, mboten sedaya. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dawe Allah rak ngoten ta? Wa mimma razaqnahum yunfiqun, lan sebagian, sebagian rezeki titipane Allah kan nginfakne. Wa mimma niku sebagian, mboten wama. Anu saged ditampi. Terus kotake mubeng wae dirampoke. Sing gak nggo dhuwit gelange dimlurut oleh aku. Mboten napa-napa. Sedekah ora kudu dhuwit to, Pak. Kula nate ngertos lho, riyen nate teng Bojonegoro niku malah sing diplungne gak dhuwit, Pak. Ali-ali. Mboten emas, mboten emas. Tapi ber lihat sik to urung rampung kok diguyu. Ndelok nadane omong ki lho. Mboten emas, tapi berlian ngono lho. Kula ngertose kan panitia umum nih, ini punya siapa ini? Tadi di kota infak. Didelok ini cincin ini berlian. Gak ono sing ngakoni pengunjunge. Oh, berarti diamalno. Pernah terjadi, Pak. Teng Lampung. Niku malah HP. HP Nokia nih. Ini punya siapa? Tadi di kota infak. Gak ono sing ngakoni. Oh, berarti diamalno. Mboten napa-napa ora kudu dhuwit. Nate keliru teng Jawa Timur, teng Kediri napa ndi, Pak? Kontak mobil, Pak. Mboten enten gantungane dadi cilik ngono to. Dukun kok iso ketu teng kotak infak niku. Panitia umumnya, ini punya siapa kontak mobil ini? Wong e mlo ayu. Aku yo mung batin, waduh gak sida disedakohno ya. Monggo kotake diteruske nggih. Tak dongakno diparing rezeki sing jembar, sing halal. Iku sedekah jariah Allahumma. Amin. Kula tak takok jajal. Bu, Ibu. Pak. Pak Enun. Jujur, Bu, sedekah niku abot wenteng. Gayane. Wenteng. Ora kotak amale tok turu iso enteng. Mbok jujur kaya wong lanang abot wenteng, Pak. Abot wong medhit. Saya aja nesu tak jelasno. Tak jelasno. Bapak Ibu ingkang hormati, jawabe niku loro-lorone bener kabeh. Ngibadah iku ya abot ya enteng. Ngaten nggih? Baleni ngibadah iku ya abot ya enteng. Abote ning endi, entenge ning endi mau tahu. Nah, kula jelaske. Ora mung sedekah, Pak. Apa ae? Salat. Iku ya abot ya enteng. Abote teng rasa, ngertos rasa. Jero mriko teng rasa teng ati, wabote teng mriko. Lah entenge teng raga. Raga iki awak niku lho yo. Engko diapane bareng entenge teng raga kok rasa. Lah nerokne gak karo mikir lho. Baleni entenge teng raga, abote teng raga. Engko diwale rak kliru neh. Abote teng raga, rasa. Kok raga ae.
Dereni abote teng rasa entenge teng rega. Conto nggih salat. Salat niku ra sak donya tuntunane padha to. Praktek salat ku. Allahu Akbar. Ra ngoten to? Ngangkat tangan. Iki ra rega. Abot wae enteng. Enteng pirang kinta to tanganmu? Yuk rekoso macul to, Pak. Nggih to? Kenapa kok gak kabeh wong gelem salat? Teng rasa mriko wabot, Pak. Karepe moh wong niku. Karepe moh. Wonten karepe. Hayya ala shalah. Gambleh ne. Nek jane rogo ngenang ngene enteng jane. Saged paham ngeten iki? Nah, termasuk sedekah. Abote nggih teng rasa, entenge teng rogo. Contoh ana kotak infak pamane. Jenengan ning ati dia, bismillah aku arep sedekah. Tangan langsung dudu dompet. Lur, rogo to niki? Abot wae enteng dompet niku. Enteng pirang kilo dompete lho. Enteng. Buka dompet biak ya saged. Dudu duit lur enteng duwite lho pirang kilo. Didelok kok abang 100.000. Lah, rasa mriko nggondeli. Ngertos ngoten nggih? Aja kuwi to. Sesuk iki wayahe arisan. Oh iya, mendelep neh. Iki sing gondeli kene. Ngertos nggih, kula jelasne nggih. Terus jikone adike kuwi biru 50.000, aja kuwi. Sesuk iki wayahe terbit montor. Oh iya, mendelep. Dudut neh 20.000. Njero kono ya gondeli neh, aja kuwi enek ulem lho. Oh iya, mendelep neh. Akhire golek duit sing paling ragil dhewe. 1.000. Didudut maklur ngono kuwi cek gondeli, aja kuwi ku jaga parkir masamu. Oh iya, mendelep neh. Akhire gak sida ngamal. Iki contoh gak ngarani sapa-sapa. Jan kersane paham, abote teng pundi endenge teng pundi ngoten. Paham nggih, Bu, nggih? Ngono kuwi akhire terus atine muni ngene kok. Sedekah ora kudu saiki liya dina ya ora apa-apa. Kotake wis dinteni kancane ndang disuruh, nganti suruh. Paham nggih? Bu, Ibu, Pak, sing kula critakne niki wau, menurut njenengan, critane wong kalah apa wong menang? Kalah apa menang? Gak sida ngamal niku wau lho. Kalah apa menang? Kalah. Pengumuman wong kalah aja ngarep-ngarep hadiah. Nggih, nggih. Sapa kalah gak mungkin entuk hadiah. Biasanya sing entuk hadiah wong sing menang. Lah iki hadiah engko swarga. Pengen menang? Pengen menang? Kudu. Kudu menang gak entuk hadiah sampean. Lah carane menang piye? Mau tahu? Mau tahu? Serius. Sederhana Pak ilmune nek Pak. Diwalik. Diwalik kok sebab sewalike kalah niku. Sewalike kalah apa? Menang. Bapak Ibu nate mireng omongan niki, nek bingung lambungmu waliken. Enak-enak ngoten niku. Kuwi gak guyon Pak, kuwi ilmu. Ngeten lho, rodok serius nggih ben paham. Kunci-kunci jawaban niki. Wong urip iki gak adoh-adoh mung teng suwalike jane wae. Teng suwalike tok. Mulane nek bahasa Indonesia ini kan ngene, mang jawab, di balik susah ada senang. Nek mung dibalik, ngertos dibalik. Dibalik iki diwalik, teng suwalike ngono, gak adoh-adoh. Dibalik susah ada senang. Dibalik sulit ada mudah. Dibalik kalah ada, dibalik neraka ada, dibalik dosa ada pahala, gitu nggih. Dibalik mung diwalik. Jenengan nek paham ngeten iki gak mungkin urip stres, Bu, nek paham. Jawaban gak adoh to diwalik. Sing diwalik nopone? Nggih, rasane wau to Pak, leh nyetel rasa. Contoh nggih, tak wae contoh sederhana. Jenengan nang masjid kelangan serandal. Bungah apa susah? Susah lho. Mosok arep susah terus?
rak pengen bunga nggih. Dilegokne logika, kenapa kok susah? Mergo sing mbok eling-eling serandal sing ilang. Waliken, waliken. Sing mbok eling-eling sing ijek, ngomong seneng. Ora iso muni, alhamdulillah untunge sing ilang gak sikilku ngono. Nek gak mau setel ngono yakin mesti susah terus. Kayak guyon tapi ilmu lho Pak niki. Bener ta? Wong liya gak iso nyetel, awake dhewe wong kuwi atine dhewe kok. Mulane mung diwalik, diwalik. Tak wae contoh meneh. Jenengan pawane ndek dhuwit 100.000, ilang 10.000. Susah mboten? Susah mboten? Susah. Kenapa kok susah? Sing dieling-eling sing ilang masalahe. Ya Allah. Dhuwit 10.000 ilang sapa? Ora ngerti nek nyolong kuwi dosa. Mesti susah terus ngantek gak iso turu. Nek ndang mbok walik langsung setelane Pak diwali. Alhamdulillah. Untunge sing ilang kok mung 10, ijek 90. Alhamdulillah. Ngeten Bu, nyetel. Ah, mbah paham ora ya. Paham Pak ya? Lah niku mau cerita wong kalah wae lho. Kok terus gak sida ngamal? Mergo napa? Mergo atine gundeli. Gundeli ngertos gundeli. Aja kuwi, rak ngono wae to. Dudu dhuwit to, aja kuwi ya gundeli. Gundeli niku rak ngeten. Sewalike gundeli apa, Pak? Surungen kok rak menang. Sederhana jane, Pak. Dadi sampeyan nek ngamal pengen menang, dudu dhuwit lur kok 1000 rupiah apa 10000. Atine nyurung no. Culno, culno ora nek melarat mergo sutak kok culno. Menang lagekan. Masa mboten paham tadi? Ya, tak durungakno muga-muga rezekine barokah ya Bu ya. Engko dienggo sedekah jariah Allahumma. Wong kene muga-muga dadi wong lomo kabeh. Iki nek tembange asmara ndono, asmara ki seneng, dono ki weweh, dadi wong sing seneng weweh. Ku metu asmara ndono lho. Ya, ditakne sik. Meh jam 2 ya. Urip ing dunya ten lami. Bon sing antuk pangsare, Mbak. Aja demen numpuk bondo. Ya disambung bawa dek. Ora apa-apa ora usah dikliru pengunjunge ya ora iso kok. Biar nyocokne kaya kasete ngono. Nano elinga. Yeah. Elinga tembembu. Rine. Monggo Pak Bu disambi santai mawon to. Digo mulih kita. Lamun mati tan kinowo besok nek mati kan bondone gak digowo gitu Pak. Ngeten iki lek mahami ya kudu sing cetha lho Bu. Ngono terus mati bondo gak digowo rasa do golek bondo ya salah. Bondo sing iso digawa mati, bondo sing diamalno. Bener ta, Bu? Lah nek jenengan arep ngamal rak kudu duwe no. Lah nek gak duwe mbok ngamalne apa? Saged masuk akal, Pak. Bondo sing iso digawa mati tak baleni. Iku bondo sing diamalno, disedakohno, dijariahno, ngoten to nggih? Lah nek jenengan ngamal rak kudu duwe, duwe bondone sing arep dikenge ngamal rak ngoten. Lah isane duwe kudu golek, gitu maksud aku. Dadi wong Islam iku kudu sregep nyambut gawe kan. Aku wegah nek ana wong Islam keset ngoten iki. Kanjeng Nabi nyontoni, sing semangat ta. Nyambut gawe golek rezeki sing halal, nggo sangung ibadah. Ibadah nganggo raket lho, Pak. Salat nganggo klambi, nganggo sarung ya kudu tuku. Ya Bu ya. Haji larang meh 40 juta warung gandul pesawat sampean.
Monggo wong Islam. Oh, filosofine jelas, lahir cengere butuh popok. Sosorane dunya gak penting, alah-alah ngabusi atine dhewe niku. Duit ku gak digawa mati, bener ya Bu? Tapi nek gak nduwe duit rasane kok kaya arep mati, ngono. Bener ta? Sampeyan seneng diwehi apa seneng ngewehi? Seneng maringi, sebab perintahe Allah iku kon menehi. Ngoten. Kon menehi perintahe Allah niku. Ning yo nek enek menehi yo kudu ditampa kan ngoten. Aku cerita ngene mau piye ditane mau. Oh, besok nek mati bondo gak digowo. Kajaba. Eh lho, enek kajabane. Kajaba. Amal jariah. Kejaba amal jariah, bondo sing wis dijariahno, wis tak jelasne mau. Jadi kudu paham, Pak. Kadang-kadang kan enten memahami mati bondo kok digowo, terus akhire nang dunya gak kelo nyambut gawe. Biar aja malah nyusah nih uang kita gitu. Mengko nyambut gawe sing penting halal kan no matuk ge mula ya dah mula seneng ate seneng ate marang sepadane kesang seneng tetulung gak harus bodo-bodo isane nulung nek duwe bodo isane duwe kudu golek carane nyambut sakit nampi nggih Bu tibane lagu nene iki. Ya ta, lomo ta. 1 2 3 4. La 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 la. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bareng sukih kok rakelingan yen bondo dunya mung titipan mbok yo eling karo sanak kadang yen sukih aja mung nyawang dulu kono wong sing kurangan kurang sandang uga kurang pangan sukih bondo kang sakara besok yen mati ora bakal digawa sing lomo iku bakal akeh ganjarane suki aja mung kanggo dhewe sing larat boti katene suki aja mung kanggo dhewe sing larat boti katene alal kafi sholatullah ala syafi salamullah ala syafi salamullah Muhammad. Kemoga Allah maring rezeki sing halal, sing barokah, sing kathah nggo amal jariah nggih. Allahumma. Pripun iki cek kuat mireng nggih? Lagek siji lho tandane sing pantes nang swarga nggih. Bacute ayat wal kadziminal ghaiz.
Wong sing pantes manggen swarga, Bu. Wong-wong sing iso nahan amarah. Napa nggih amarah niku cara mriki? Emosi ngertos nggih. Niku jero lho, Pak. Amarah niku jero ati niku nesu. Logikane, Pak, engko dinalar. Mung nahan emosi kok entuk swarga iki lho. Ngoten nggih. Sebab ngeten Bapak Ibu. Emosi niku nek mboten ditahan akhirnya diculke metu lewat omongan saya napa awon mesti elek gitu. Nah bahayane lesan niku mandi masalah ibu mandi muni elek ya mandi muni sae nggih mandi. Bapak Ibu nate mireng omongan niki uang iso mandi karo omongane dhewe nggih nggih to kuwi tenanan. Nyuwun sewu ya kaya apa ya. Iki mboten jorok ya, kaya entut lho kan. Entut ki nek ditahan kan ya mboten maksude gak ndadekne sengsarane gelak-gelakne wong nek mbok celutut ngono kan. Ya sing entut lega lah sing dituti. Deloken wong nesu wong ngamuk ora puas. Lah sing diamuk lara kabeh. Ngertos ngeten nggih. Mulane anak tuntunane nek ngentut ya diusahakno nyingkir ben ora ngamboni kancane rak ngoten. Sampe nek nesu manusu dhewe, aja nesoni wong, ngertos. Ngamuk-ngamuk dhewe, musuh-musuh dhewe no ya bahaya tapi gak nemen. Nek ngamuk wong, nesoni wong lara kabeh. Wedang nesu-nesu dhewe, ngamuk-ngamuk dhewe ora terus nyuntikno. Nek iso ditahan. Aja nganti ditokne. Sebab kondisi ati iki nek emosi, cara kahanan peteng, nggih, Pak. Kahanan peteng iki aja nandange apa-apa. Peteng kok nandange apa-apa, nabrak-nabrak Pak sampean. Ngertos, ngoten nggih? Dipadangke sik ben sampai damai. Ditahan terus. Engko nek damai padang lagi ngomong ora penak. Saged ditampi omongan ngene iki? Iya. Bab nek kahanan ati niku damai nyaman omongan enak gitu. Omongan iki nek sae mandi mulo ana filosofi niku kuping digawe loro kiwa tengen mripat loro ya Bu ya irung loro bolongane tangan loro sikil loro tutuk mung siji Pak enten sing ngendikake tutuk siji ku landhep ngoten landhep iki nek sae ya mandi nek elek ya mandi. Mula kan gak oleh ngrasani wong ta, Bu. Kenapa gak oleh ngrasani elek? Dinalar ngrasani elek kuwi sing ngrasani dosa, sing mbok rasani tambah dadi elek. Mandine lisan ngoten niku. Tak aturi conto ya ben tambah paham nggih. Contone piye iki? Anu gak sadado. Iye, sakniki kula ceramah to niki nggih. Upama ana pengunjung kok turu apane. Mbok lokno apik ya iso, mbok lokno elek iso, Mas. Kahanan niku mbok lokno api elek iso wae nggih to. Nggih. Turu kok gorene. Nyepet-nyepeti wong. Upama ngono. Mbok gluntung nang omah kono malah jujur balunge. Niki elek ku apik niki. Elek. Engko rak mandi, Pak. Wonge dadi elek. Sesuk mbok jak ngaji emoh. Ngandel mboten sampean. Ya nek pengajian ayo budal naga, aku mau pantes ngaji. Pantesku turu. Nguluntung pantesku. Dadi elek karepe dhewe. Nggih, saged nami, Pak. Lah niku mbok lokne apik ya iso kok, Bu. Masyaallah wong iki saking senenge ngaji nganti turu-turu nekat, masyaallah. Angel lho golek wong ngene iki. Ora mandi, wonge tambah apik, Pak. Tambah apik. Sesuk langsung gak enak pengajian Pak Ma'ruf neh. Terus apik. Saged nampi iki. Pun mungkin mangtukno apa ae teng donya niku. Dilokne apik iso, dilokne elek iso. Mula komentar niku mesti bener Pak, menurut yang berkomentar. Sampeyan nonton TV bingung dhewe to, Pak. Bingung dhewe. Nggih to? Contoh meneh ben cetha apa ya. Anak kawane wingi poso, Bu. Begitu krungu adzan maghrib buka anaknya sampean mau nyeduk sego kuatah. Lha kuwi mbok lono apik ya iso, elek ya iso. Tur mandi ngene lho lesan niku. Buka sakmono ya weteng apa karung. Niki sae napa awon? Engko anakmu dadi elek karepe dhewe mandi. Bengi mbok gugah sahur moh.
Lele, ayo sahur sahur gah. Loh, mengko nek gak sahur wetengmu luwe. Kowe iki gak weteng iki karung. Loh, terus gak gelem poso. Elek-elek karepe dhewe. Paham, paham, Pak? Mbok lek napi iso. Loh, buka sakmono. Entek wingu telas sehat, masyaallah. Pancen cah sehat imane akeh. Entekno. Oh, sesuk poso gak sahur kuat. Ngertas, Pak. Kak kayak guyonan ilmu nih Pak. Mung jarang-jarang udah dipikir. Sopo ae wis. Bojo padha ae. Bolone apik, apik Pak. Bolone elek-elek. Alhamdulillah, Bu, aku bejo di bojo kowe masyaallah. Kowe tibake gematimu ya Allah, sabarmu. Sing wedok langsung ayu langsung. Tenan Pak. Wah. Terus adus. Masak wis macak towa. Njukane tata kopi ya Pak. Wis apik-apik karepe dhewe. Wong atine ayem, ibu ya. Bolokno elek, ya dadi elek. Nasib kualat apa nek aku di bojo kowe. Sung wetuk langsung mencereng. Lah rumah samaku seneng po itu dapurmu. Ngono kuwi terus ra gelem adus, ra gelem masak, ra gelem atine gelo. Turu mengkurep Mas. Bringkatane angele ya Allah. Sing lanang ra mudeng, Bu. Ayo budal halal bihalal, nak selat, selak telat. Anteni entang adus kono gak wong eleke adus barang. Nggih, bener Bu ya. Wis, mosok conto sak menake gak paham sampean. Ku mang tok mulane nek pitutur, Pak. Sak ngomong-ngomong mbok sing sae. Lah omongan apik napa elek iku gumantung kondisine ati. Bener Pak nggih. Nek ati niku kondisi gak nyaman, dimpet Bu, aja ngomong, ngoten lho, aja ngelokno, ngertos nggih. Soale apa akhire engko dari hati yo ke hati, ngoten lho. Kenapa dilokne elek kok lem? Atine gelo masalah kan ngono, nggih ta? Dari hati mesti ke hati, gak enak dari hati ke tingil itu gak enak. Sing hati-hati kelawan waspada menawa sira do ngobrol karo kanca. Duet dah ya. Ngrasani tangga ngejak alane liya kadang raru wangsa awake gawe dosa. Asik omong-omong karo ngrasani uang nganti rasa der amale banjur kecolong. Bae liar-liar sing ngompol ngenggon ta. Ngrasani wong nu ngamale kecolong. Maksudnya nek sampean ngrasani wong ngamale sampean dipek kono. Dosane kono dipek kene rugi naudzubillah min. Ya coba diangkat ya. Ayo mumpung durung telat, enggal-enggal podo taubat, tinimbang ono akhirat, siro besok nampo adat. Mung merga dosa sepele kang ora dirasakake, nanging gede akibate marang awake dhewe. Enggak, selawatan Bu, sakit deh. Salatullah. Salatullah ala Tuhan Pak. Rasulillah. Salatullah. Salamullah ala Yasin Habibillah. Tawan salami bismillah. Wa fil hadi Rasulillah. Wa kulli mujahidillah. Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Saged ditampi Pak nggih. Nahan amarah. Mulane Bapak Ibu monggo dikendalikan nek arep emosi arep nesu ditahan sik, tahan sik. Engko nek wis damai agek ngomong. Akeh lho Pak rumah tangga kisruh mung gara-gara SMS. Mbae ngertos SMS. Ya Allah. SMS. Lho ngati pegel kok SMS yo tetep elek, Pak. Contoh nggih sing kakung tindak, pamete rong dino, seminggu lak gek kundur. Sing wedok kan pegel ning omah.
Wong ati pegel kok SMS ya mesti elek. Nguluyuk nanti ya Pak lho. Mesti. Kan akhirnya kisro. Jadi ati damai. Sakit nabi masuk akal nggih. Mohon loro. Pripun niki cek kuat mir nggih? Ya. Mes jam loro iki bener ya? Sing nomor 3 Bapak Ibu. Tandane wong-wong sing pantes manggen swarga wae nggih. Bacote ayat. Lah niki wal afina 'anin nas. Iki intine halal halal teng mriki. Lan wong-wong sing gelem aweh ngapura, memaafkan kesalahan orang lain. Mboten sing nyuwun, Pak. Sing maringi ngapura. Mulane Bapak Ibu sedaya monggo belajar nggih, latihan terus. Ati niki aja nggo nyimpen pegel, aja nggo nyimpen dendam, aja. Wong ati iki ada apik kok, ya isine sing apik no, Pak. Wong tak jelaskan ning ngarepno. Gitu, Bu. Nek ati niku ada sae to bener nggih? Isine nggih sing sae. Di sing disimpen sing nggih ngadai apa sing diadai ning jero ati iki sing sae-sae, sabar. Rak sae to niku? Nrimo, ikhlas. Ngoten niku lho, Pak. Ngalah, sayang, welas. Ngoten niku aja kok bangsa elek-elek, pegel, anyel, mangkel, dendam, gelo diadai ati. Lara kabeh wong sing mbok gelani wong ora krasa. Nggih, ngoten nggih. Bapak Ibu nate digelakne wong to nate to? Nate digelakne anak, nate to? Digelakne bojo, digelakne tangga, gelakne dulur. Anu Pak, Bu nek gak pengin digelakne wong, aja awur wong. Nggih no. Wonten awur wong kok mau digelakne wong. Gelo ki oleh, sing gak oleh ki nek suwe. Dadi batese gelo ki mung 3 dina, Pak. Pol. Wong ki nek gelo punjul 3 dina, biasane terus dadi penyakit dendam, Pak. Angel ditambani. Mula ibu-ibu nek gelo aja suwe-suwe. Pake pamane disuguh buke wedang kok kliru. Jane arep ngemplungi gula kliru ya, diombe kan asin pamane ngono apa ya? Ya Allah, wedang kok asin ning ngene kok kecampuran upilmu opo piye? Upamane kok. Pake ora yo gelon. Wah, ya. Ngoten sing wedok lho, ya Allah ngapunten Pak, kula wau mboten ngicipi, ya Allah nyuwun ngapunten, mboten kula baleni. Ya wis gak apa-apa. Paune jek mangkel-mangkel ya aja ngantek punjul 3 dina. Ngertos banget niku nggih. Jenengan kelangan seranda kan ya gelo, mosok terus setahun jek kelingan seranda lah. Kok gak eman-eman atine nggih ngadae ya ngono. Ngoten. Ngertos nggih. Di anu dilebokne akal, Pak. Nek ngadepi napa-napa niku diakal riyin, mengke lagi teko ati, aja merono lebu ati. Akal niku penting. Allah lek ngelekne afala taqilun, afala tatafakkarun. Nek ngono to? Wong pancen wong sing diwehi akal. Sing gumbitakne wong karo liyane ya akale kuwi kok nggih. Akal karo ati niku benten, Bu. Ati niku wis merupakan wadah akibat dari pola pikir akal. Tak aturi rumus, Pak. Kunci temut-temut nggih. Dalam kehidupan ini angger ati kok gak nyaman, ati kok susah, ati kok ruwet, mesti carane mikir salah. Rumus niku. Rumus nggih. Tak baleni angger ati gak enak, ati gak nyaman, ati kok ruwet, ati kok susah, mesti carane mikir salah. Kok gak matuk kita. Mulai nek jenengan kira-kira ruwet ndang digoleki nalar cara akal. Jenengan upamane dilok-lokne wong, difitnah. Ya ndak susah, Bu. Susah, mergo mikire salah. Nek mikire bener, tak tekoki, Bu. Jenengan nek dielek-elek wong, sing dosa jenengan mau sing elek-elek. Lah kok kowe sing susah? Ngono lho, Mas. Lebokne akal sik. Kudune ngene, sampean dielek-elek wong ngono kuwi. Berarti sing salah kono. Salah dosa. Dosa nek gak tak ngapura, ndeke mlebu neraka. Aja mbok syukurno, tulungen ngapura nendeke. Aja kowe aja ning neraka kowe dulurku kok. Tak maafkan.
Neng ati penak. Kok meneng bareng lho. Kita bange. Lah ora kok jenengan difitnah, dilokno langsung ngamuk. Padha no berarti. Ampun. Cek dibaleni. Jenengan dilok-lokno ngono, dilokno elek macam-macam difitnah. Kuwi sing dosa mriko. Wonten lho, mergo salah hale jenengan kan dosa. Wong dosa nek gak di ngapura mlebu neraka. Lah kuwi dulurmu. Aja entuk mlebu neraka ngono lho. Welasono ngapura nenak penak to. Wong ini lho pantes manggon swarga. Kok gak matuk ketake. Iki wong contoh latihan. Wong asline wong ki nek difitnah kok tabah, derajate munggah. Allahumma. Wong ki nek diolok-olok kok lega, derajate mulya, ngoten. Mula sing lega mawon. Kaya lemah niku, Pak. Ya nek filosofi ilmu, Pak, lemah tak bedheki. Wong ki digawe saka lemah gitu. Nggih. Iki lemah lho Pak asline awak niki. Nggih, urip nang dhuwur lemah, mangan ngombe saka asile besok ya bakare dadi lemah. Iku ora awak, jasad. Ngoten, Pak. Iki jek kanggo ya lemah garapane Allah, Pak. Dadi ya kuat. Nggih mancal sepeda, nggih ngerek ya jek kuat, nggih nyaduk bal ya sing mencelat bali gak sikile. Tapi kena gak kanggu, dadi lemah neh niku awak neh. Lah ayo Bapak Ibu, atine kula jenengan melu-melu tiru-tiru kaya sifate lemah. Lemah niku luar biasa, Pak. Mbok lungguhi meneng ae. Lah mbok entuti meneng ae kok. Masa gak kerasa sampean. Ditek-itek bendino meneng ae lemah niku, ya Allah, dipaculi, diluku memet meneng ae. Elok eneh, Pak. Balese kok sae. Lemah. Titipi jagung sitok kok tukule malah ana tebone, Pak ya. Ngertas-ngertas ya. Malah ana janggele, ana klobote, ana rambute, brintik-brintik rambut apa kae? Kuncung rambut jagung ya. Ya Allah, dipaculi memet ngono titipi gabah sitok kok tukule sak mono akeh. Niku ora ilmu to nggih. Balaslah kebaik kan terhadap orang yang berbuat tidak baik, kan ngono to ilmu jane iki. Sing iso ki bumi lemah, ayo awake dhewe tiru-tiru. Mula aja gumun, aja kaget lemah ki tambah taun regane tambah. Murah melarang, Pak. Larang. Jenengan mang tiru, angger jenengan kok iso kaya lemah. Dielek-elek balese apik, difitnah balese apik, digelakno balese apik. Larang jenengan Pak di hadapan Allah. Sampeyan manggon suwargane pantes. Allahumma. Niku rak ya Kanjeng Nabi ngoten to nggih. Kok gak matok ngerti bung niki. Oh matok. Ngeten, Pak. Mulane Bapak Ibu dalu niki kula ajak sareng-sareng latihan terus maafkanlah orang yang berbuat salah pada kita. Sampeyan kok nek gak aweh ngapura, Pak, sing lara atine dhewe. Wong nek gak aweh ngapura rugi dhewe lho, Pak. Pake digelakne buke, gak ngewehi ngapura rugi dhewe, Pak sampeyan. Ya nek ora butuh, nek butuh piye terus aduh. Nggih ta? Nggih niku kathah kedados ngoten. Buke digelakne pake. Terus buke gak aweh ngapura. Pak ya, apa buke ya rugi dhewe. Nggih niku. Contoh ya, Pak Ibamane awan mau halal bihalal neng keladen ngono, kundure telat. Sing itu wis macocok. Lah kek mule kok entia, Pak. Lho aku wis pamit noe. Halal bihalal. Lah ya lah kek teko iki lho. Aku mau ceritane petuk dulurmu wedok. Sapa sing neng keladen ya? Aku diampirno ya gelem ku gelakno ya gak penak. Lah mampir kok suwi lah dimasakno ya tak enteni to. Aku mangane entek akeh enak nek masakane masyaallah cahe bahayu saiki. Masakane enak sambele priket. Aku kudu dadi bojomu rung tau to mangan kaya ngono kuwi nek goblok to tunggale. Umpama ngono. Sing wedok langsung mak-mak tenteng kae. Rasa mbok omongi ya luwih ngerti aku wong dulurku. Lah kok kowe mulih Pak ra mati ning kono ae. Ngono kuwi sing lanang lagek krasa lho. Wene suwo, nesu sapa wonge di ngonokno ra nesu. Ya wis nek nesu wong barang wis kebacut ya aku ya njaluk ngapura, kok gak tak baleni. Piye ngapura enak men, lha iso, lha iso, lha iso. Karo cincing-cincing ngono wong wedok.
Iki mau contoh bu, melayu neng omah buri, laiso laiso. Iki kau sing rugi bu, iya. Teko omah buri langsung kelingan, ya Allah, aku rung jalur duit gini belanja. Pak wani sampean, gak wani, kudu mbok ngapura dhisik. Ngertos nggih? Akhire ya wis ngono kuwi. Buke ning omah mburi, pak ning omah ngarep. Kuat-kuatan kae. Nah, akhire anak sing dadi korban, le njaluk duit pake nggih blonjo. Pak nang ndi, Bu? Lah njuk glek ning ngarepan. Anake ya mlayu. Pak, kon njaluk duit sing kon ibu nggih blonjo, anake ya ora iso basa. Wong kon rene dhewe. Omong abukmu, pak e duitnya gede. Mau bareng tuh arisan. Duit gede gak untuk dicokok cah cilik ngono ya. Oh, anake mlayu nek. Bu ewe kon moro dhewe jare pak e duit-duit gede. Duit gede apa kowe? Bareng tuh arisan omonge gak untuk dicokok cah cilik. Ha, ra entuk ya wis. Ono omong pakmu dimasakne ora ngono ta. Anake mlayu nek, dadi ngantek tele-tele ya to. Iki mung contoh Bu. Wong nek gak rukun nak ngono kita nggih. Pak e buke moh moro, moh ya wis, kon tekok Pak, pak e dimasakne ora, ora usah akor jajan. Omong abukmu kono melu ora ngono. Anake mlayu neh. Buke jare pak e gak usah masak. Lah engko wong arep mangan apa? Wong omong arep jajan nang rumah makan kon tekok buke melu ora ngono. Ora sudi. Kan omong pakmu kon gawakne ae ngono. Ora memper kok. Sing guyu banteri kulino wae tak. Akhir anake ya manut diplek otho ngantek lempoh. Pak e, buke gak melu ya wis kon gawakno Pak. Gawakne apa aku gak beneran ae wong angel ya ngono. Anake mlayu, buke gawakno apa? Sak-sake aku manut kok gak nampa e kok. Anake mlayu nek, pak e buke gawano sak-sake manut. Apa enek panganan sak-sake. Atine kadung padha atos yo angel ra karuan. Ngono kuwi anake jek manut ae kok. Buke jare gak enek panganan sak-sake mong pak e. Oh dasar wong edan yo ngono kuwi. Anake itu langsung ngomong pak e, pak e jare kowe wong edan iki, Pak. Bar kabeh. Mulane bapak ibu nyun paham to sing kula maksud iki. Iki gak ngarani sapa-sapa contoh mulane ati aja mbok atos-atos aja sing jembar. Ngertos sing jembar nggih. Bapak ibu nek krungu jembar mbayangke apa? Panggonan, panggonan iki nek jembar amote akeh. Ati iki nek jembar kancane akeh. Bener ya Bu ya? Dulure akeh, rezekine akeh nggih to Pak. Mulane nek wong kon silaturahim, silaturahim ki rukun iki lho Bu, nyambung sedulur iki lho. Wong rukun kuwi rezekine jembar, Allahumma. Terus nalare Pak, dinalarno ben paham. Mergo ngeten lho Pak, Gusti Allah niku andum rezeki iki lewat wong. Mula wong rak diarani khalifah to, wakile Gusti Allah ngendum rahmat ngono. Nek sampean gak rukun karo wong ya medhot rezeki. Kita ombe bolak-balik wedang jahe legi. Mboten iki tak nggih conto, kira rezeki ta. Sing ladeni kula niki jutaan wong lho, Pak. Nggih, dikira so jutaan wong. Sing maring rezeki kira Gusti Allah, nggih ta, Pak? Ning dilewati wong pirang-pirang. Ayo diitung, iki banyu asale saka sumur. Mesthi ana sing duduk sumur. Sing duduk sumur ki wong. Mboten ngandel sampean. Sing nggih duduk alate jenenge linggis. Linggis sing gawe wong. Lah ngitung niki teko sesuk gak rampung. Ning Allah pinter. Wes tak cepetno. Terus akhirnya enek banyune. Banyu diunggahno ditimba, nganggo timba. Sing nimba ya wong. Nek nganggo sanyo sing gawe sanyo wong. Sing tuku wong. Nek ditumpakne truk-truke sing gawe wong. Truke enek bane ana karete, ana peleke, ana kabel iku sing gawe wong kabeh. Masa gak percaya sampean? Iki berbicara sebab akibat, Pak. Mboten iso ngitung sampean. Gusti Allah iso ngoten niku. Ketel. Paham? Nggih. Okay. Iki mau enek sing godhok wong. Iki ben-ben masuk akal kok lagi. Oh iya, ngono lho karo kula nggih ta. Terus ditumpangne panci, apa ditumpangne kompor. Kompor sing gawe wong, sing tuku ya wong. Enek genine sing gawe rek ya wong.
sing gawe gelas iki sapa? Wong sing tuku? Wong. Wow. Tak rasane kok legi, berarti ada sing nandur tebu ya wong ya. Sing tebang ya wong. Nggih no, ora nek tebu gak dadi gula to, Ndak. Terus jaene sing nandur? Wong. Wow. Contoh Bu ya, contoh. Iki mau wis disiapi teng mriko. Aku mung gething karo wong siji sing tukang laden iki, ora wong to. Wong mau laden ngene iki terus aku gething. Sing laden mungsuhku. Ngono. Aku gak sida ngombe. Gak sida ngombe Pak kula. Wis nang kene garek iki jarak kene teko cangkemku pirang senti to. Mung gara-gara mungsuhku ngono tok lho, gak sida mlebu wetengku. Gara-gara medhot siji kula ndadak gething karo sing laden. Masa gak iso ditampa ngene iki? Ah, ora paham ya wis paham. Rukun karo wong, engko nek sampean rukun karo wong, rezekine jembar wong Allah ki ngendum ngono lewat wong. Nggih, nampi. Apa meneh wong sing cedhak karo sampean sapa? Bojo. Sampean kok kisruh karo bojo, gak mungkin rezekimu jembar. Gak mungkin. Mula jodoh seneng padu karo bojo. Padune ajek, Pak ya. Enek wong sing kulino padu, nek gak padu jare lambene gatrol. Masya Allah aja Bu. Sampai ini nek gak rukun karo wong nyumpet rezeki. Bojo ya diseneng-seneng no, kok dipadoni aja diseneng no. Kita ya arep protes kita ya. Rukun ya Bu ya. Ini kalau enten sair ya rukun, enten sair rukun. Kelawan konco. Nek niku apa jenengan nggih? Enggak sareng. Kelawan konco. Dulur lan tangga. Cedak siang iku sunnahe Rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita nah, selawatan ya Rasulullah Shadi wa darati Adfata yadi Radar alami Ya Uhayn al-Jur Diwar Garami Ya Uhayn al-Jur Diwar Garami Allahumma salli ala Muhammad paham gak bapak ibu gak? Tapi carane wong iso rukun gampang nek petuk uang aja mbok delok eleke kan ngono carane saged nampi ta kan uang niku kan mboten sempurna Pak ya duwe apik ya duwe elek ngoten lho maksudnya tiang sae niku nate awon tiang awon nate sae wong apik tau elek wong elek tau apik ngono nek Pak menek tiang sae niku saene kalih awone kathah saene niku tiang sae ngertos lah tiang awon niku awone kalih saene kathah awone tapi pira kan gak ngerti awake dhewe gitu Pak paling mung kira-kira ketok ya nek to wong ketoke apik tibake malah elek kan enten ngoten niku malah nek wong ketoke welek lho kok jebule malah elek tenan gitu. Elek nek apik tok dudu wong lho, Pak. Elek tok ya dudu wong. Sampeyan nek ndelok wong kok terus ketok sing mbok delok elek mesti langsung gething, nggih mboten? Delok apike mawon ngoten. Halah kaya ngingu pitik lho, Pak. Pitik ra ya ngendhog ya nelek iki to. Kenapa sampeyan kok ngopeni pitik semangat sing mbok eling-eling ndok ketok soalé. Kelingan telake tok ya wegah. Lah pitik nek gak nelek ya mati. Jadi ra ngono nggih. Sederhana kok nek paham. Wis to rasa mbok delok, mawane sampean roh wong kok gaene mendem, aja mbok delok mendeme. Kuwi wong. Ngertos? Ya dilurui, ya Kang kabare ngono. Kok gak matur wis ta. Ndek urusan mendem lah urusan karo Gusti Allah. Didongakne bentang tobat. Ngoten mawon. Sementing sampean rasa melu mendem. Petuk
bolo pamane beda paham. Entar to beda paham saiki Pak ya. Ana sing doyan sego berkat, ana sing gak doyan. Ora sak petuk ora sambuk. Lho kene kan berkate. Ora saiki wong, wong karo wong iki dulur, ngoten mawon. Penak. Kok ketok ora karo protes ngono. Lah niki kula pesen Bu, enten paham anyar niki sing ISIS ngertos ISIS. Aku yo kaget Pak, ISIS darahku gak sumuk ngono darahku. Kok tibake ngono. Niku anu Pak, niki pancen keras. Pemerintah niki perhatiannya keras niki. Estu, tak jaluk jenengan sing ati-ati tenan, aja nganti kenek golongane niku, nggih. Kula wingi niku keng Jawa Timur Pak, digang dinten apa pinten. Nggih teng Sragen nate. Nggih pas ngaji panggih kali-kali bapak-bapak pejabat, Pak Camat, Pak Kapolsek kemeni. Dawuh kok, nanti warga negara Indonesia yang masuk ke ISIS itu nanti dikeluarkan Pak dari warga negara Indonesia, gak dianggap warga negara Indonesia. Na'udzubillah min dzalik. Mulane bapak ibu tak jaluk, ayo saling napa nggih rukun sing sae ya njogo nggih Pak nggih sing ati-ati sing cocok teng Indonesia men kathah kok gak cocok niku. Indonesia sing ngeten iki cocok rukun petuk kanca salaman ibu ya. Luruh-luruan. Perkara engko atine gung sambung gak apa-apa Bu, Kanjeng Nabi dawuh ngono kok. Tek tak tekoki nyun sewu. Rukun karo bojo ki ra ya wajib gitu Bu. Lah jenengan upama nek gak pegel karo bojo, ngoten niku ya jobone sik ndang disambung. Cedhaki, kowe ra rukun gak apa-apa, cedhaki, senden-sendeni wis ra. Lu. Kok jero rak nyetrum dhewe. Ngono, tak warai. Ngoten aku marai kowe. Lah kowe ya saleh ya gelem lah. Ngono. Dadi jawabane sik sing disambung ra apa-apa, kok jero rak ya katut. Nggih. Iki penting lho, Pak. Nggih. Kan nek wong kon ngamal niku, aku nek gak ikhlas utrimo ra sedekah lho sampai mati nggih. Gak ikhlas yo bendang nyah-nyoh engko ra ikhlas karepe dhewe ngono. Ngertos ngene niku nggih. Sebab sedekah gak ikhlas kuwi apik tenan mbak gak sedekah blas. Kita saken nabi ta? Jenengan pamane rukun karo tangga kan ya wajib. Lah kok lagi kegelan sing disambung jobone sik ae. Petuk ya Pak Dhe, ngendi? Ngono ra wis. Terus piye kabare Kang? Engko wis ra nyaut dhewe. Jobone sik kok jerune lagi katon. Lho aku tau ngaji, apa tau krungu pengajian mboten ngoten kuwi Pak. Jare apik elek wong iki mergo atine. Dadi nek atine sae engko laire sae. Nek atine elek, laire dadi elek. Ngajine bengi iki beda gak kuwi tak ditano. Jobone sik jerune katon. Bengi iki tak sengaja dulu ngono. Padha oleh Pak, niku bener kabeh kok. Kabeh nek daline ati apik. Lahir ya, wira enten nanti wira ngerti ya, si ditandani jero si, iki iso jobo si jero katut saya ki sakit, si rukun karo salaman kudune si enti Pak, kudune, rukun karo salaman si enti kudune, si rukune kudune mergo rukun gelem, rak ngono, neng Kanjeng Nabi gak ngono, nek petuk on salaman, gak rukun yo ben salaman, sebab nek gelem salaman, gelone sudah, salaman terus, ane sampe nane sing bener kok. Salaman yang melompat ya enten. Allahumma sholli ala Muhammad. Iya, Rabbi. Petuk satrone dilumpati. Iya. Ngati kok atos e. Ngertos ya. Enggak Bu, setelane jero sik njaba katut ya iso, setelane njaba sik jero katut iso. Sing penting disambung. Halah yo ndelok kualitase lah. Kayak mobil iki lho. Mobil kira ya ana sing mesin sik muni terus njrantal awake. Enten to ngoten niku? Mesin jos niku. Enek mobil niku mesine munine keri, disurung sik, Mbak. Paham kita iki? Furung kira-kira tok 50 meter. Wong lagi njrantal. Lah awake dhewe model sing surungan iki ketoke. Anu nggih saged ditampi nggih. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ngeten. Iki bab halal bihalal. Ngapurane Allah, Pak. Niku wis rina wingi gembrocok kaya udan saka langit. Ngapurane Allah.
bayangno kok udan ngono. Lah ati niku ibarate ember. Nek mengkurep ya ora mungkin keduman banyu. Gitu, ngerti ta nggih? Mbok banjir kaya apa to? Wong ember kok mengkurep, gak mungkin keduman banyu. Ngerti ember mengkurep. Wong sing gak gelem aweh ngapura ngono jan gak buka ati niku gak mungkin. Mulane rumuse jenengan nek cek dendam karo wong gak gelem aweh ngapura, jenengan dhewe njaluk ngapura Allah gak di ngapura, Mas. Sing medeni kan niki to. Cek, ketoke go nyaut ketoke. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Atine dipegel karo wong. Niki mboten iso dinga, gak dirungokne Allah, Pak. Mungkin malaikat rak ngelok, lho kowe kok lucu lho kowe dhewe gak gelem ngewehi ngapura njaluk. Nggih, nggih ta? Kowe nek kowe njaluk ngapura Allah, wehno ngapura sih wong sing salah ora awakmu. Wong Allah ki janjine ngono kuwi, Bu. Allah niku aweh ngapura marang wong sing gelem ngapura. Allah niku nulung marang wong sing gelem nulung. Allah niku sayang karo wong sing penyayang. Nggih, masuk akal nggih. Nek dikon ngisor ngene, wong nulung ditulung Allah. Bener toh? Wong sayang disayang Allah. Wong welas diwelasi Allah. Wong aweh ngapura ya di ngapura Allah. Gitu maksud aku. Ora matuk ya. Gonggo dosane ngapura ya, Mbak ya. Wallahu yuhibbul muhsinin. Iki tutupane ayat. Lan Gusti Allah seneng karo wong sing padha tumindak sae. Monggo Bapak Ibu jane bacote sing kathah niku. Niki kula kinten pun cekap, mungkin kula njaluk saged ngamalaken pun elok niki. Allahumma muga-muga diparingi pemahaman kita saged ngamalaken lan saged napa nggih ninggalke perkara sing boten sae nggih Pak nggih. Sehingga tentunya tidak tekne wong sing uripe mulya besok muga-muga nang akhirat wah jan kabeh pantes mlebu swarga nggih Allahumma amin. Kok ketoke jek kurang mpun Bu wis mlebu swarga wis ngene tak terusno metu nek lah mlebokne angel nggo sithik edik. Lah niki terakhir Bapak Ibu wong kula piyambak niki nggih nggih kathah lepate wong tukang ngomong ngeten iki kathah salahe Pak mboten basa-basi. Lah kula ajeng njaluk ngapura jenengan piye carane ya ora iso. Menjenan tak enteni yo gak neng kono aku. Kok dalu niki dipanggihne teng mriki dadi kula nggih matur mewakili nggih kula pribadi lan sedaya keluarga, keluarga besar Pondok Wali Songo Sragen sadangunipun srawung kenal enten lepate nyuwun diikhlase Pak nggih dihalalke nggih sedaya mawon nggih. Saestu lho. Kok sawang selipun dawah sami-sami mugi-mugi dosa kita diampunten kalih Allah. Allahumma amin. Nek kurang kaya biasane niki tak gawakne VCD-ne, Pak. Nggih kula beto VCD-ne. Panitia nyuwun wekdal sekedhap nggih pareng nggih. Benten napa nggih? Tak promosi. Niki kok gratis aja nopo. Urung apa-apa wis gratis kok, gratis kok. Niki wong kula niati pados dana, Pak. Terus terang kali pados dana. Kangge perjuangan Pondok Wali Songo. Ngomong kula mboten nyuwun menjual produk ngoten. Pun sami kagungan to. Mosok dere? Loh, niki damelane piyambak aku nggih. Nggih. Ceramah dhewe, nyanyi dhewe, kali kanca-kanca niku direkam dhewe, disuting dhewe, didoli dhewe ngoten iki. Tak gawakne jamu barang malah nak mengke mawon. Niki kasete enten kalih werni enten ada dakwah gitu. Ceramah kula, kula selingi lagu kados dalu niki wau. Enten sing khusus lagu-lagu, Pak. Enggak mungkin Mang Wilis sing pundi. Sifat terpuji niki riyen Maulid Nabi teng Trenggalek Jawa Timur kula rekam. Terus enten meneh. Enten meneh niki menyikapi perbedaan. Niki riyen pas ulang tahun Solo Pos, Pak. Pun dangu niku riyen Pak Jokowi niku sih dadi wali kota. Mundangu berarti rawuh waktu itu berarti ulang tahun Solo Pos wonten Ramadan dari Carling beliau juga hadir di situ. Pengen ngerti ya tuku. Menyikapi perbedaan niki isine niku lho Pak. Bagaimana menyikapi misalnya ada teman beda agama, gitu, beda partai, beda paham wonten niku. Beda aliran, ngertos aliran to jenengan nggih? Gedhe apa cilik aliran niku?
cilik, oh gede waduk itu yo. Aliran sungai gitu, aliran kan kecil. Mulane urip aja fanatik karo aliran, sempit mangke jenengan. Apa nah iki? Oh, keistimewaan salat. Niki riyen anu Isra Mi'raj teng Jakarta wae kula rekam. Nggih enten selingane lagu-lagu nggih enten. Kados dinyanyekne niku wae nggih enten. Kahananing urip iki tansah gilir gumanti bunga susah iku lumrah kabeh wong dengan lami bila kamu gak ngono ka. Ya cah nom-nom sing mabuk cinta niku. Iki cocak rawa kae Pak tak wai. Dadi lagu anak-anak Nabi Muhammad lahir di Makkah, wafatnya di kota Madinah. Enak Pak. Ayahnya Sayyid Abdullah, ibunya Siti Aminah. Marhaban ya Nurul Aini. Pun kada sampun. Tuku sing ngono. Lungkihno tiapa. Nah niki Rebana Wali Songo terbaru niki Pak, tepo sliro, ngertas tepo sliro nggih. Tepo sliro iki ngilmune wong bergaul Pak. Wah, wong anggere iso tepo sliro, wah yakin uripe mesti aman tentrem ayem. Nggih. Umpama dinyek kok lara atimu, ya aja ngenyek kancamu. Lagune ngaten enak Pak. Umpama dijiwit krasa lara, ya aja njiwit wong liya. Wah, kuwi disetel awan-awan karo gletakane ning pangkone bojone wae. Dipetani. Wah. Karo ngletusi tuma. Nggih. Enak lagu sing hit biasane praul layar nggih, tapi wong pancen niate nggih dakwah dadi saire nggih pitutur, Pak. Hi manungsa do elinga sira manggon ning bumine sapa lagune ngoten niku enten lagu lan sira kudu rumangsa ana donya sing uripne sapa umur ira saya tuwa lamun mati sang umur apa ayo do tuku mumpung tak gawakno. Lah kene petentengan kono liyer-liyer enak wae lali utang bae. Niku anu Pak kaset asli dadi nggih regine mboten kaya bajakan. Regine gangsal 15.000 standar harga pasar. Niki lebaran mboten klondane. 10.000 ki rak bajakan ngeta Pak. Biasa Pak bajakan 10.000. Tenggene Wali Songo niku kathah. Nggih nate ziarah Wali Songo barang Pak. Kulo nate nderek ziarah teng Ampel teng Muria ngoten niku. Enek wong nyetak tak cedhaki niku. Mas, ini Ustadz mana? Enggak tahu Pak. Kelihatannya Jawa Tengah itu. Mbok dol piro? Kalau 1000 murah. Mundut nomor Pak. Aku yo mbatin aku nggunakake gudange mbatin. Sing tak nggumuni bakule kok yo gak titen mbok yo dicocokne rupaku karo sing muni yo gak iki. Mboten iki kan. Enggak betul dong ngertas teng Demak, teng Muria, teng Mangewu. Aku mau ngecek di dol piro, Mangewu. Tapi yo gambari mulu kuping telu ilang, niki asli Pak, insya Allah awet, asal boten rusak pokoknya. Jamu, kalau gawane jamu Pak, boten obat lho, jamu, jamu herbal nih, namine Sarwo Guno, masa tadi nanti ngeras Pak, malah jarang diundang Rene aku, gak niki jamu, elah niki sing digawe kunir, kencur, niki lho ngertas tak Bu? Terus jahe suruh niku dimasak terus didungani ngeten mawon lho dikemas kreatif lho namine sarwa guna dadi serbaguna kantor niatin jenengan sing ngunjuk yen golek toko gak enek wong niki mboten pabrik nggih namung untuk kalangan sendiri sing ngeten niki kok murah niki sak botol namung gangsal ewu regine Bu tur mundut eceran saged ning mungkin donga dhewe nek ngunjuk. Nggih donga dungane ngeten kok kula tuntun bismillahirrahmanirrahim tombo teko apa le ben iki nggih darakku donga iki guyon Pak darakku nggih tibake masyaallah wong nggih Pak wong ngendi-ngendi wapal sak donya sak Indonesia Pak lho Pak donga kuna niku tak openi niku kathah Pak sing jodho alhamdulillah saestu niku mboten umum. Monggo mungkin saya ngerasa ini sakit kali kutu. Rak beten ganggu tak beten tak Pak?
Kula soalnya dodol ning pasar iki gak aman metu Pak terus terang. Dadi kula ngerti, lha wingi nane keng Budi Sidoarjo rong dina terus teng Lamongan ndek dalu teng Tuban. Awan wae teng Sragen bablas mriki. Nang gara PR ya kala-kala lah. Ya, dongane ya Bu ya, sehat Allahumma. Apa nih Mas? Oh, iki sing bentuk kapsul nggih enten Pak, dikemas kapsul. Kapsul. Niki isine kathah, isinya 40 kapsul, harganya 50.000. Tapi mboten iso tuku eceran nek niki Bu kapsule. Tuku kapsule telu Mas mboten iso. Niki pun disegel ngeten. Monggo sarwa guna. Nah, kita. Nek sing putih niki kangge asam urat, pegelinu ngoten niku Pak. Monggo mungkin sing mboten paham tendangu sing ngladosi. Pelangsing Bu nek pengen ceking awake. Sing biru tua niki gurah suara nek pengen suantene sae pencegahan amandel radang tenggorokan sesak nafas batuk-batuk niki saged. Ana sing ngrasani wasis men ya batuk cek bakul jamu ya. Betina Pak. Kula pun mulai 2003 tingali ngeten niki. Nek kasete malah mun dangu Pak sih kaset tip nika kok. Nggih. Niki kangge kencing manis Pak diabet silahkan. Monggo sing pundi. Niki nek gathuke ya Mas. Tapi sa. Oh ya. Kapsul wanita idaman servis istri Pak. Loh, iki tenanan ora bolo ora tak gawakno sampean. Lah mosok servis sok sepeda motor tok ae. Bojo, termasuk ibu-ibu nek enten sing head sakit, kadang main gak normal iki gitu, Bu. Silakan nunjuk niki. Termasuk nek pengin kagungan putra, Bapak Ibu. Enten ta sing dereng diparingi putra, ndonga nyuwun kalih Allah. Engko lantaran nunjuk niki, engko sing kagung nunjuk sarwa guna niki saged. Ibu-ibu khusus yang pengen kagungan putra, kula tambahi keterangan sebab boten ditulis teng mriki. Mungkin nek pas head ngunjuk toya kelapa ijo degan ngertos nggih. Selama head niku ngunjuke degan sing kata terus sampai suci. Insyaallah mungkin kandungane jenengan bersih dan subur insyaallah. Ya kare donga. Lah mungkin nek wis suci nembe ngunjuk niki ngoten. Bapake niki nembe melakukan hubungan. Aja bar ngombe jamu malah merantau lah kok. Piye SMS-an yo gak nyaut to ya. Mosok ngono dadak diomongno lho kah aku. Kalih mang nadhari, kalih mang ngertos nadhar nggih. Nadhar niku sing penting sae jenengan kuat nglakoni mawon. Gak sabut-sabut. Pamane ya Allah, kon aku diparingi putra, aku tak syukuran ngundang tangga sa RT pamane maca Quran, saged mawon to Bu kita utawa monggo lah sing penting mampu terus ae. Kathah apa sing dicabai insyaallah. Lah sing terakhir madu Bapak Ibu. Nek madu ngertos nggih. Madu niku dereng didungani pun enten khasiat. Jadi madu asma, madu cerdas pikir. Monggo niki untuk kesehatan, untuk kecerdasan. Nek madu ini murah Pak, namung 3 dosa per botol. 10.000. Wengenane kula teng Jawa Timur niku kan bladekan Pak. Nginep kula teng Gresik. Driyorejo Gresik niku teng kene agen jamu kula niku. Niku putrane ranking terus tak tekoki jare mergo mancen hobi minum madu niki kok. Nggih. Monggo mungkin jangan pengen putrane pinter. Pengen pinter ta putrane nggih. Nek monggo. Nek ya kon sinau lho Pak. Aku madu tok ya aja. Sinau ki perintah ya kudu dilakoni. Ngono ku ya enak sing badene lah padune ben payu no ya enak Pak. Lah wong akeh kon ngapakne Pak. Tapi insyaallah mengke muga-muga diijabahi nggih Allahumma. Ngaten lho Bu, niki ya mung niat kula ya tetulung. Muga-muga nek enek derek-derek sing sakit muga kontang waras. Ngoten nggih Allahumma. Danane mengke selain untuk operasional sebagian juga untuk perjuangan Pondok Wali Songo. Dadi kula nanggung dongakno ngoten muga kebarokah nggih Allahumma. Lah mungkin nek malah enten sing pengin dadi agen saged, Mak. Biasanya kan cocok padus melih, dadak cukup ning Sragen kan tebe. Nang toko mboten enten wong niki namung untuk kalangan sendiri, tentu nggih panitia ngono sing kersa, mungkin dikirimi namung ngoten. Saged mengke. Sing lali ra nggo dhuwit utang mboten ana apa kok ketok susah men to sampean. Utang oleh ta cara agama kan oleh ta Bu utang ki oleh tapi sing penting disaur ta utang koncone sik kan yo gak masalah ta apa utang tanggane sing penting disaur kan mboten napa-napa kok guyu kok utang kiai oh sampe nak mentolo men Pak aja utang yo utang sapa kono disaur. Mbon muga-muga jasmani sehat nggih rohani sehat
ibadahnya tambah semangat, diparingi selamat dunia akhirat, Allahumma amin. Mungkin saya ngerasa ini bardungo mohon dinatos itu memberiki enggak, maus istighfar sarang-sarang lo derek nih, terus dungo sarang-sarang ya enggak, baik ini mimpin dok ya. Astagfirullah Rabbal baraya astagfirullah minal khataya rabbi zidni ilman nafi'ah wa wafiqni amalan shaliha. Amin amin ya Allah. Amin ya Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lana wa li walidina wa li masyayikhina wa li jami'il ulama'ina wa li jami'il auladina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa ahya minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Wa syukrika wa khusni ibadatik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahiruna biha min jami'i sayyat wa tarfa'una biha indaka a'lat darajat wa tukalibuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Rabbana Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'alna wa ij'al auladana min ahli al-'ilmi wa min ahli al-khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli ash-sharri wad-dayr. Allahumma ij'alna wa iyyakum min al-'aitin wal faizin wal maqbulin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, lepat kula sak rombongan yen ngapunten nggih sedaya mawon nggih. Mangke cekap kula sak kanca nyuwun pamit, donga dinunga mugi-mugi Allah tansah maringi kalujengan dhateng kita sedaya. Allahumma amin. Matur suwun dhateng bapak-bapak pejabat, bapak-bapak yai ditenggani ngantos cekap. Sing kersane VCD jampi saged diladosi teng panggung, teng kendaraan enten Mas Rizki. Ada ya. Bapak Ibu sing teng wingking saged mundhut teng mobil mriko Pak, enten Pak teng wingking. Nggih, teng kendaraan wonten mriko Kang santri wonten teng kendaraan. Mobile Innova AD8505 teng wingking. Mboten sarebutan nggih. Kunduripun atos-atos Bapak Ibu, aja ana sing ketinggalan. Ayo kontake HP nggih, dompet, tas, putrane aja nganti keri. Pun yang penting selamat. Bapak Ibu, kula akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.